Ih, mah, aduh, gil. Yo, yo mlaku. Mlakune, mlakune. Mlaku. Mlaku terus, yo. Yo mlaku. Lah, kenapa kamu delep? Apa iki? Ora terus nih. Yo yo yo. Loh gak sih toh. Yo nah yo, mlaku. Mlaku nah yo terus. Terus. Loh gak sih toh. Utuh. Apa adri? Iya, Pak Malik datang. Siki Pak Malik. Amo. Aku nggae lumut bosok. Nggae lumut bosok.
sekolah kurang. Apa nih? Si loro. Kayak nomor loro. Telu aku, pangga. Ya, bukanku. Aku nomor 1 ini jebuk nang biru ya nek tuwilik nomor 1. Nek sing pengen nomor 1 ning enek wi. Duh, gelap. Gelap ya terus. Kulo nilah, Mas. Iwa. Sak jari, sak jempolan. Walek ini jeluk kancane ngono lho. Pas kene, Bu. Ilang lah gimbalku. Iwa. Oh. Oh. Berarti awas nak orang. 3 jari. 2 jari, Teh. Subuh, angel era mancing. Tadi. Belum. Yang ngono kuwi pancene. Tapi ikan suka. Yo. Tengdedet. Oke bosku, mancing kali ini sudah sampai di sini. Maghrib nih, tekone mancing wis sore. Maghrib ya bangah maghrib. Arep tak sedone hasil isin aku. Paleh loro til. Lek ora percaya krusune. Ya wis, mancing mania. Amoh. Lek ora oleh iwak iki, Mas.